Iya sih. Iya mas. Kamu ini mau tasnya kamu sengaja tak yo. Kayak ngene iki ra ngerti adab. Padha-padha ning rantau ini padha-padha golek duite wis saiki karepku piye. Apa piye? Kene piye? Aku nang bobo yo. Ora usah nggo KSPI-mu, copot kaos. Aku yo wani der. Los. Terus golek gon iki yo. Piye? Kamera ben mekan dan dua saksi bisa apa ya mana semua taruh pilih nanti apa silakan ya